Kanjaisma Pandemen Sandiwara. Selepas rehat guna menghormati kaum muslimin dan muslimat yang telah menjalankan ibadah sholat duhur, senantiasa semoga amal ibadah kita dapat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa dijadikan bekal modal di yaumil hisab nanti. Amin ya rabbal alamin. Kebersamaannya Wiramandala semoga tetap memberikan suguhan terbaik sesuai dengan apa yang telah kami emban dalam Tri Semara Bakti Seniman, juru penerang, juru penghibur, juru pendidik, dan semoga kebersamaan pada siang berbahagia dalam acara ada tradisi pesta rakyat Madran di Desa Mundu Lor, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon. Hari ini tentunya tetap dalam keadaan nyaman, aman, dan bersahaja, kembali selaras dan seirama. Kebersamaan hari ini pagelaran mimbar cerita yang kami ambil dari cerita legenda yang apabila di dalamnya terdapat sebuah kesalahan, kejanggalan tutur kata bahasa, tingkah laku canda yang kelepasan, nyun agne pangapunten. Terima kasih informasi dari segenap rekan panitia. Kembali yang kami hormati, kami sampaikan salam sejahtera untuk pilih sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, seluruh jajaran rekan panitia, juga dalam hal ini untuk aparatur pemerintahan Desa Mundu Pesisir, Bapak Kepala Desa beserta staf dan jajarannya. Dari atas nama kesepakatan Sang Sutradara dan Mas Raden Juleng beserta Astrada Kampleng Sekutu, kebersamaannya Wiramandala sejatilan setiap biange Sandiwara Pantura dalam edisi show Selasa 23 September 2025 akan mempersembahkan pagelaran mimbar cerita dengan judul kalimatnya Dodot Delupak Merem. Dodot Delupak Merem.
suci nunun yang agung mugi yang salah pitulung mugi yang salah rahayu saking kula separakan para seniman lan seniwati seniwara wiramandala dipun pingpindu mateng raden culeng alamat saking Bulangan Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu nyongon tukang ses nyongon puncak bahasanya tamuginya angsal pengarok seniwati menunggaling budaya seni seni minang kewarisan sing para wali warisan sing nenek moyang sing wajib hati-hati sing wajib dipuji-puji telapukan kelingan kenang emane kelingan kenang tepe nambah lawas nambah kelingan papa panitia sareng ibu panitia keding sedaya seminyak seni sedaya semine ngali sedaya sami hormati para sesepuh seminyak seni nafsu aja lok membara-bara nafsu sing mata keduhung kantun kami tembangi bapak panitinya bapak Kusnat sareng bapak Tamat minang kasih raja ngepros dewe sing dijaluk sampun lagi selawase sampun lain kulane sareng bapak tamane gede sampun sok digawe lamun aya denok sareng bunda denok milakene sing ngormati sampun ali selawase bapak Kusnangan bapak tamangan panitinya dewek kon
Raja minang kena sing duwe kumis beracun dewek sareng bapak panitia minang kena sing ditembangi Bapak Kusnan sareng bapak taman minang kena sing raja ngepromos dewek panitia matur kesuwun. Gudung ni basi ngepange kaya gakas ningatine Bapak Kusnan Bapak Taman minangkahne panitia dewek si raja ngepros dewek sampun ale selawase mane wong sedulur ora bakal tega selawase Bapak Kusnan Bapak Taman minangkahne sing duwe raja ngepros dewek Bapak Jul Bapak Dul minangkahne ketua nelayan dewek Bapak Dul ngaturakeun matur kesuwun minangkahne ketua nelayan dewek sareng Mamai Alin minangkahne sing di warung Arab dewek Mamai Alin Bapak Dul ketua nelayan dewek ora sobrang lawan pranti bawa rasa ning dinakien ati lan pikiran kula seneng Kang batur sedulur jarekah aja kurang-kurang puji syukur alhamdulillah ana bebasa selagi masih dipai waras selagi masih dipai urip ketemu mangsa burunga oh Kang mongkonon soten jare sampeyan kono apriben sekono ya ari kula makeder ngomonge la ilaha illallah masih keder bae apa kudu ngomong paham sampeyan ngurut dewek kan dewek sing meruh najan sehat nanging ora luwih duit ya pegel Kang pengen nutut ya angel sinaran sehat karo duit ya kunku bebarengan anane Kang mungguh pendapatnya kita kayak kono ya bakal mengkonon mah pikirane cek si Rama mulane ana batur ana sedulur enak bareng blenak bareng ya gentenan karo batur si Rama sale medit nyongan gak karo batur tangan gegem aja gerek salah praduga sampeyan priben narap ngupai batur kanggo badan dewek begalangka kadang-kadang sedaya sami kumpul sedaya sami lempang sedaya sami lenggah sami kumpul ngeriung para elang sedaya sami rawuh sedaya mas sami ngormati sedaya mas sami nyakseni Bapak Dul ketua nulanya sareng Mamai Alin sing
di warung arep sampun lenging. Kang kiyen kita dine batur sedulur pada kumpul oleh ngumpulaken ta Kang. Soale beli sobrang lawan Pranti Kang. Sing Citemu, sing mundu mesigit, sing luwung ninggange dilalah ketemune ning kene. Oleh bejani sampean. Ai cengar-cengir. Ya regulasi mangkene. Tekroko kakang sampeyan kandhaan karo batur lan sedulur. Sing dari titik persoalan titik temu tentene nembe keba. Sing diomongaken Iya, dijawab ning sampeyan. Sing jelaka duit. Ladang nyelang. Kadang-kadang sing are jajan, kadang-kadang ora jajan. Insyaallah. Iya. iya ya Kang. Sing dadi diuduk persoalan ning kene. Terkadang sing dingarani sendi kepemerintahan si adil. Karo masyarakatnya kepengen menciptakan baldatun thayyibatun waradun ghafur. Namun terkadang salah sawijining soal kang tumrap marang dinding jalmaning manungsa. Ana salah sawijining oknum manusia, dudu salah sawijining pejabat baik, sing artinya menyalahgunakan salah sawijining peraturan dan aturan sing ora sesuai kelawan undang-undang, baik undang-undang negara, baik undang-undang rakyat, undang-undang lokal paribasane kayak kula karo sampeyan. Seringkali terjadi Petis manis blendrang penyuning kacang enak ucapan nek mame alit minang tadi kang warung arep dewek sareng bapak dul ketua nulayan dewek kuslan bapak tangan panitia dewek. sing dingarani undang-undang pemerintahan tentune beda karo undang-undang lokal. Artinya undang-undang lokal iku kawilange adat setempat. Arane undang-undang lokal. Jare wong kene adat lan budayane pada ngunjung. Rasa syukur artinya unjung iku mengunjungi sing maune beli kenal dan dine kenal. Sing maune ora wawu dan dine pada wawu. Berkah pada silaturahmi mengunjungi ning tempat-tempat sing jarang dijamah. Benar Kang. Sesuai karo dirining sampean kula uga para rakyat. Ora disangka-sangka kan? Ana sing Citemu, ana sing Mundu, Ana sing luwung. ana sing Luwung, ngumpul sebebaturan. Termasuk kula dewek. Sing dianggap tua ya memang kula wis tua. Ya Allah, Gusti. Jadi sing dingarani tua tentune kula dewek kula kemrinting bakal bahas tua. Tua iku urupe ana telu. Tekut ndak. O iku usia, A iku akhir. Tanda-tandane usia wis arep akhir. Ketiba main goreng kang ora disangka kang ora dinyana-nyana sulaya maning janjine aya denok sareng bunda denok gede kang lebih gaul bunda lebih gaul sareng kang ajo
Kang. Iya. Setitik gula pentakon, Kang. Hari ning desane sampean Banjarwangunan. Kaya-kaya desane tentrem li. Nggih, sing dadi pokok permasalahane kini. Kudu semata-mata kula karo sampean. Ana sing desakun, ana sing desakun, ana sing desakun ku dodok ning kene iki. Rariungan bareng ngadeg karo sampean ku tentune ana salah sawijining sing kudu dibangun. Kang Ajo minangka sing kumis beracun dewek minangka sedulur dewek. Coba kanda Kang. Aja-aja penyebabnya pada sedulur. Setangga-tanggamu terekula lagi geger kayak kacokan wong Belanda. Oh, mantune Juragan Anwar ku Bupel. ya orang mau bupel kan Wong Belanda. insyaallah Mantune Juragan Anwar. mantune Juragan Anwar. Lamun sampean dipelajari pengene sing aran Juragan Anwar ada apa sih? Kang lebih kaul bunda lebih kaul keding sedulur dewek saking mundak jaya. Tukang gosok di perahu, tukang ngantasi iwa. Jadi bujang kongkonan lah. Barang sekian dua mantu wong Belanda. Oh sing aran siapa? Bupel. Kupel. Ya Allah, tindakannya kuyang. Coba nih temu pada bae beli. Sekela-kela beli Juragan Anwar ku. Ya berarti pada sampean kita. Ya maling-malingane duwe mantu wong Belanda. Oh. Kudung nih bas ngepangan jadi pikir-pikir dewek kayak gagas nih ngertiin deng. Juragan Anwar. Ih, karo kula-kulaan ki wis beli kenal, Kang. Ya jare sampean kan ora. Pengene kan dudu wong wong apa lah. Juragan Anwar ku ngarlak bareng karo kita. Basu jukung, beberes perahu. Ya mangan ya dadak luru. Lagi winginane ketemu beli kenal karo kula. Ora ditempong bae sira. La ilaha illallah. Coba ning mundu. Mengkel Kang sesuai Kang ngerokakene. Bapak Dul minangka ketua nelayan dewek sampun oleh selawase. Bapak Dul ketua nelayan dewek. Ya mau Kang. Keder dikomongaken Kang. Ya tentunya ora beda pira. Ning lebagian sing mantap dadi pusingnya ning otak ini Kang. Lamun meneng bae ya mantak nambah nemen sekela-kelane. Dibeli wadato ya dipikir-pikir saumur kula welasi aya denok bundalan bae denok sareng kang lebih gaul bunda lebih gaul aja lomani. Ya kaya konon kuno Kang. Lamun meneng bae mantak dadi panasing pikiran. Ari arepan dirimpet dilep ning karung dibuang ning kali ku Kang. Ya kena hukum ora. Ya mau kula ngomong kan. Jadi hukumku terbagi-bagi, ana hukum adat, ana hukum pemerintah, hukum agama iku kudu bisa membedakan. Ya jare ulama beli manghukum-hukum kuno Kang Ion. Ya ora mangkenen. Sing dingarani kadang-kadang hari hukum sih tujuannya bener. Tujuan sing hukum karena kepriwen baik aja. Ana bahasa di mana bumiku pijak di situ langitku junjung, agama mawacara, negara mawatata. Bener monone Maka Kang. sing natane dudu negara bae termasuk awak ragai kula karo sampean ya padha.
termasuk negarane sampean. Rikalane sampean ora bisa nata. Ning awak ragane yang sampean sebenarnya adus ora adus, sebenarnya mangan ora mangan. Kun kudu menyimpang, artinya kan wis jelas menyimpang karo aturan lan peraturan. Loh sana seminggu bae sampean rambutnya kebal diadus, limangan. Juragan Anwar ku wong ngerti hukum. Wong sugi sakingan bae sing aran Juragan Anwar iku wong picek nembe melek. Oh, Hari permasalahan kun makin hari hukum mangarti kabeh gak. ya kun iku justru bisa ngerti duduk kanggo kemaslahatan yang rakyat, melainkan kanggo pribadi. Jadi suka pisan bobodo kula rakyat wong ora duwe. Hari deke wong mamenya deke dewek tak aja. Ketok ibae ta Juragan Anwar. Kena hukum sampean. Lah, sugi sote sekian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam kabaran Kyai Mene. Ya, la ilaha illallah. Sing sopan ana Wak Kiai. Sopan. Alhamdulillah Kyai. Wak Kiai Paki. Kulaku sing Banjarwangunan Melayu ora numpak apa-apa. Pegel Melayu lunga Pegelunga ngingkring. Tekang Wak Kiai men guyonan ya. Men Kang. hari kula kok. Anak dalan keluar ki Kang. Tentang Juragan Sing Anwar. dingareni terbang gede kaberan kula bakien. Sing tekar parping kula. Hari jantara diskusi kula sampean sebatur-batur. Paling tekang tukar. Semono takon Kang Wak Kiai. Aduh, Kiai pangapunten kula kini. Nggih, semoga berkabar kalan jaya mulia panjenengan. Jare diak tak kula-kula lagi ngarep-ngarep sapa wong sing bakale nungtun kula-kulaan ki ora. Bener Kang. Loh, karena sehubungan li wilayah kula iki lagi digawe resah. Mau gada dia kepriwe ora ana sampean sing minangka ngerti ning agama, ngerti ning pemerintahan, ngerti ning antara dosa, ngerti halal lan haram. Bener. Hari kula mau wong buta kepicek. Orang ngerti apa-apa kini pangapunten kula Kiai. Kula kanggawa santri ya. Lamun ora salah jumlah ratusan. Cuman awas kula perlu itikat